Monggo napa Pak Kosong? Saking Daud Mas Angger. Oh, wah, dan niki usum anu to, usum tandur. Usum tanem. Oke, siap. Hati-hati. Niku pun sepuh. Nggih. Niki kerombong niku mangke nggih nek Jawa saged namung semenje. Berarti bisa gonceng, Jong. Waduh nek gonceng nggih mboten saged Mas Angger. Bisa, Jong. Oh nggih, monggo Mas Angger. Nggih. Sampun Mas Angger. Pelorek. Peloren. Dalem Mas Angger. Anu ya, kowe kok nganggur ki? Kowe sidane DO to, drop out ya kuliahmu iki. Drop out pripun to? Kula niku pun lulus. Oh, wis lulus to. Ning ra ya kowe isih nganggur to nyambut gawe to? Kula niku pun dadi guru. Oh, dadi guru to. Ya wis. Ajeng ten pundi ya, Mas? Ajeng ten pundi? Loh, arep survei. Survei napa to? Loh, sabo desa dong. Mbak kula nderek, Mas. Ora sah, kowe wis dadi guru. Tak tututane. Berbicara soal padi, sekarang ini makin berkembang yang namanya padi organik. Padi organik itu penting karena kebanyakan orang sekarang tidak asal makan. Masyarakat sudah sadar tentang padi yang bagus, tidak menggunakan pupuk yang berlebihan, dan terdapat efek negatif jika dikonsumsi. Tujuan pembudidayaan padi organik adalah untuk kesehatan manusia. Untuk itulah, para petani padi didorong untuk beralih menanam padi organik secara bertahap. Beras organik yaitu beras yang tidak menggunakan zat kimia berbahaya, penggunaan pestisida kimia, dan pupuk kimia dalam pembudidaya padi organik. Diganti dengan pemakaian pestisida hayati dan pupuk organik. Rintisan pertanian organik ini dilaksanakan di Dusun Bejaten, Desa Jati Sarono, Kapanewon Nanggulan, Kulon Progo. Hal ini seiring kebijakan Kabupaten Kulon Progo untuk mengembangkan pertanian organik yang berorientasi pada pemanfaatan bahan-bahan alami lokal tanpa menggunakan bahan kimia sintesis. Bahkan di tengah sawah Jati Sarono sudah ada monumen padi organiknya loh. Ini loh. Pak Duko, itu kan selama ini kula tahu krungu jarine sentrale niku lho. Pari organik. Sik janjane pari organik ki sing kepiye? Jur kelebihane menapa? Tak copot sik ya Mas iki. Mas Angger. Dados padi organik utawi pantun organik niku memang setengahnya dadi napa nggih semangat baru kagem warga kula, warga Bejaten Jati Sarono Nanggulan Kulon Progo. Intinipun keng napa kok budidaya pantun organik utawi padi organik menika dikembangkan karena selama ini kan masyarakat itu mengkonsumsi beras
yang masih konvensional, artinya tidak ramah lingkungan. Nah, terus perkembangan demi perkembangan itu petani dan masyarakat sini menika ngembangke ingkang naminipun padi organik menika kagem minimal kagem kesehatan petani dan keluarganipun. Dan minimal untuk dikonsumsi sendiri. Betul, nggih. Sik diarani organik niku wininya juga sudah organik. Leres. Pupuke Leres. pupuk organik niku napa? Pupuk organik menika pupuk ingkang bebas dari pestisida, bebas dari zat-zat kimia. Tletong, Tletong nggih leres. Tintil. Leres. Lebu. Leres. anu sekam Godhong-godhongan. kompos. Nggih leres. Oh, kuwi to. Terus kelebihannya pripun? Ning Organik menika kan pupukipun menika niku mboten ical, Mas. Dados setelah panen nggih to. Pupuk menika tetep mengendap wonten lumpur. Benten kalih nek kimia. Nek kimia menika sekali pakai nanti harus nggih. Dados keunggulane niku. Oh, iya ya. Jadi unsur harane isih tetep ada. Terus kelebihanipun pupuk organik menika nggih to, menika menambah kedalaman lumpur. Terus nek sak menika kan rata-rata ingkang konvensional menika napa? Wekdal menika kan lumpure semakin cetek nggih. Terus nek dikembalikan ke organik menika lebet. Oh, dadi ngelendut nggih leres. Oh, pinter ya, Pak Duko nggih. Terus anu kelebihannya segane kepiye? Nah, nggih, segane ngeten Mas. Dados beras organik utawi padi organik yang menghasilkan beras organik menika keunggulanipun setunggal menika langkung pulen. Wah, leres Mas, langkung eco. Terus ingkang kaping kalih langkung tahan lama. Panjenengan nek napa ngagem Magicom sing menika sing nganggo listrik niku ben anget terus nika saged 2 kali 24 jam menika mboten mambet. Mboten kuning. Potensi yang lain yang ada di Bejaten. Pejaten apa Bejaten? BEJATEN. Oh, Bejaten. Nggih. Potensinya napa mon? Oh nggih, nek potensi wonten mriki selain penduduke menika 90% petani dan buruh tani menika nggih enten pedamelan ingkang lintunipun kados seniman. Kados pengembang utawi ngembangke industri rumah tangga, kados tahu, kados geblek. Waduh, berarti tahu kene iki jan mempur. Nggih, tahunipun nggih organik. Awit napa? Nggih, delene saking pemetu wonten saben sing ingkang programipun organik. Sip, padha nyedak mriki to. Oh nggih. Anu, pokoke saniki mubeng pedesunan iki ndelok kanan iki. Oh nggih, siap. Oke, siap. Yes. Ada 3 kelompok tani yang sudah mendapatkan sertifikasi organik dari Lembaga Sertifikasi Organik LSO, Lesos, Mojokerto, Jawa Timur, seluas 24 hektar dan sertifikat produk dalam negeri dari OKKPD DIY. Usaha tani organik ini melibatkan 3 kelompok tani tersebut, yaitu kelompok tani Tegal Mulyo, kelompok tani Srijati, dan kelompok tani Jatingarang Lor. Usaha tani organik dengan menghasilkan beras organik di Jati Sarono mengelola lahan seluas 24 hektar dan mampu memproduksi beras sebanyak 100 ton. Varietas yang ditanam sebagian besar Nutrizing yang memiliki kandungan zinc tinggi yang merupakan beras untuk mencegah tubuh pendek, stunting, dan varietas Seherang. Para petani padi terus berusaha memperluas usaha tani organik dalam rangka mewujudkan pertanian yang ramah lingkungan dan berkelanjutan serta pemenuhan pangan yang aman. Produksi padi organik dibeli merek JOS, singkatan dari Jati Sarono Organik Sehat Sejahtera. Niki nopo to, Mas? Iki radong ini loh yang namanya beras organik. Oh,
Sik tadi dingendikake Pak Duko itu loh, iki wis menggunakan pupuk organik. Pestisidane juga nabati, jadi aman. Lah, iki jenis beras napa? Iki apa ya? Iki jenenge beras Sintanur. Aja wae Nur Sinta. Sintanur. Wis iki gowonen engko lebokke telu-telu engko aku sik matur. Wah, aku tak bayarin. Wis tak anu Pak Duko ya. Produk beras unggulan Jos menjadi produksi lokal unggulan Kabupaten Kulon Progo. Beras yang diproduksi berkualitas bagus, diproses menjadi beras yang bersih, berbulir beras wutuh. Kemasan yang bagus akan memudahkan pada pemasarannya. Monggo. Nah, menika Mas Angger dalemipun Pak Kirno Juragan Tahu. Monggo jenengan mlebet kula tak wangsul riyin nyepake unjukan nggih jenengan mangke nek sios mampir. Siap. Nggih. Siap Pak Duko. Delok produk tahu sih. Iya, monggo. Nanti dulu. Iklan dhisik. Woi, iklan. Selain terkenal dengan padi organiknya, Dusun Bejaten Jatisarono juga dikenal memiliki potensi yang lain. Ini dia, Pak Sukirno, pengusaha tahu. Kuwi lho sik jenenge dele. Dele itu piye ini yang namanya tahu? Dele. Ya toh Pak, ini ya sudah jadi tahu toh? Dereng iki saya campur ampas, campur nganu wis misah-misah ya iki. Penyaringan iki. Jebul luput kabeh. Para pembuat tahu seperti Pak Sukirno sangat tergantung pada bahan baku kedelai. Apalagi kebanyakan kedelai masih impor. Lah kalau harga naik, kan nambahi beban Pak Kirno dan kawan-kawan toh. Usaha turun-temurun ini mampu bersaing dengan produk serupa di daerah lain karena memang produksinya berkualitas bagus. Monggo Mas Angger, Mbak Floren, lajengan kita wonten pabrik geblek utawi produksi geblek. Ngertos to geblek? Kertas, iki lho. Kuwi jenenge digeblek. Nika plakat embleme geblek gurih khasnya Kulon Progo Nanggulan. Ingkang gadah Pak Yanto. Oh, nggone Pak Yanto. Nggih kondange Yanto Geblek. Oh, Yanto Saiki geblek. mriku mawon. Nggih, monggo monggo. Ya, oke. Supados panjenengan pirsa kathah babagan geblek mangke ngendikan piyambak kalih Pak Yanto. Assalamualaikum. Salam, monggo. Pak Yanto, wonten tamu agung niki saking negara. Pak Yanto niki Mas Angger badhe napa mirsani panjenengan le ndamel geblek. Geblek niku nek kula nek urung ngrasake produke kok isih perlu takon. Mangke jenengan atur pangandikan piyambak kula tak nerasaken pedamelan kula. Nika pun ditunggu. Dereke Pak Duko. Ngapunten. Monggo, Mas Angger lagi lenggarian apa? Nggih. Monggo. Pripun kabeh. Nun sewu. Geblek lo biyen tahu mangan geblek tapi kan lupa rasanya seperti apa nek Rati Sugo. Jane bahane napa to niku Pak Yanto? Niku bahane saking pati singkong. Nggih. Terus singkong niku diparut, terus diperes, diendapkan beberapa jam lah mengke airnya dibuang itu yang namanya pati. Kentelan opatinya itu. Nah, Tapioka apa? Oh iya, iya. ya bahasa kerennya tapioka. Tapioka. Oh, nggih. Terus niku keawetane pripun? Sik gebleke. Nggih. Gebleke niku mentah niki mboten nganggo pengawet niku 5 hari. 5 hari. Iya. Ling anu saiki gawe sakniki Nggih. 5 hari kemudian. 5 hari kemudian. Menawi anu pemasarannya. Oh, iya, pemasaran nek kula donge
lebih banyak ten warung-warung. Jadi kula buka warung. Terus warungnya kaya bentuk gasing kuning ning ngapik gasing kuning. Yo nang warung elek. Jadi niku buka ten dekso, Tinala, wonten Nanggulan, lajeng wonten dalan lajeng ten Bengkulu. Berarti kapasitas produksinya yo kan nggih. Nggih, alip-alipan Pak. Memangnya berapa orang Pak yang mengerjakan? Yang mengerjakan di rumah sekitar orang 5. Nggih. Itu terbagi mungkin penting gawe pesengek. Wah, kok gak sengek bareng tuh? Wah, nggih, monggo saged dicobi. Sengek buan apa sengek dende? Sengek benguk. Nggih, sengek. Memangnya bikin apa saja dong? Niki kula gawene di samping sengek wonten tahu bulat. Nggih. Oh, varian anyar ya. Anyar ya. Anyare nggih pun 5 tahun nanti. Nggih, Sengek, tempe, tempe benguk. tempe benguk ya terus sengek niku nggih. Nggih. Kalau begitu kita lihat-lihat dong. Monggo, monggo. Oke. Nggih. Oke. Monggo. Sudah tahu toh? Makanan khas Kabupaten Kulon Progo, geblek. Geblek ini pun menjadi salah satu identitas lokal Kabupaten Kulon Progo, seperti halnya gudeg bagi Yogyakarta. Geblek dibuat dengan bahan baku tepung kanji atau tepung tapioka. Proses membuat geblek, nah ini loh. Pertama-tama tepung tapioka dicampur air dan diaduk atau diuleni. Kemudian dikukus, tidak sampai mateng. Dan setelah itu tepung tapioka yang memadat sing wis diuleni itu tadi dipelintir, digilas sambil dibumbui garam. Kemudian adonan yang berbumbu tadi kembali dikukus selama kurang lebih 10 menit. Setelah dikukus, adonan tadi kemudian ditiriskan sebentar untuk kemudian dibumbui dengan bawang putih yang sudah dihaluskan. Adonan setelah matang ini selanjutnya dibentuk bulat-bulat dan dibentuk angka 8. Nah, setelah itu sudah siap digoreng deh. Wah, enak epol. Masyarakat yang datang maupun pergi dari Kulon Progo biasanya menginginkan untuk membawa oleh-oleh berupa geblek dan dibawa dalam wujud masih mentah, belum digoreng. Dadi leng goreng nek wis tekan ngomah. Soalnya jika membawa geblek yang sudah digoreng, wah, ayo lebih dari 8 jam geblek akan terasa keras atau jika digigit alot. Rasanya juga tidak senikmat tadi. Selain geblek, Pak Yanto juga mengolah tempe benguk. Biasanya ada geblek, ada tempe benguk, wis setelan nih, wis sepasang. Selain itu ada tahu goreng yang kalau dimakan panas-panas, rasanya, wih, jos. Panah. Pokoknya iklan sik kowe. Bu, iklan sik, Dek. Wah, enak-enakan nih. Mas Angger, Mbak Floren. Nggih, pripun Mas Duko? Kita aturi rawuh wonten pendopo. Wah, mirsani paguyuban karawitan Ngesti Laras. Wah, Menika Ngesti Laras. Bapak-bapak nabuhipun nggih pun baut nika. Saya stop. Napa, Mas? Aku kebogiro lah kaya mbang gameli manten di rumah sini aku mantene lanang ki mantene wedok napa? Andah polahku. Assalamualaikum. Wah, Flor,
Ayo iki komplit. Kula nderek latihan. Wah, kula nuwun. Wah, lah wis sauntara kita wis wedange wis ora kebak barang iki. Wis, wah le komplit. Lho, ora durene lho. Kanca-kanca, monggo pun awiti. Anu, larase pelok barang kaya wau mawon ning gendinge sik ganti nggih. Ning ladrang wilujeng. Pak, barang sampean sepinten? Ya wis, nggih, barang ki larase ora kok malah nuthuk konakane dhewe. Dusun Pejaten Jatisarono juga ada grup kesenian karawitan, namanya Ngesti Laras, pimpinan Pak Wagiono. Wah, melu gerong ah. Latihan rutin dilaksanakan di rumah Pak Sumarjo. Ada 25 orang yang aktif berlatih. Pokoknya ra kaya dina iki to, sapa desa awake dhewe ning kene iki harus ngendi kelingan ora jenenge. Pejaten. Macam-macam potensinya karo Pak Dukuh mau to sekelingan to. Ning antarane ono organik. Heeh, beras organik. Terus geblek. Geblek, heeh. Ono tahu. Heeh, terus iki karawitan. Wis pokoke sapa desa sugih sedulur, sugih wawasan. Yo mansat. Yo.